Angken ket daun jeneng tasik mriku to. Tasik. Kita sekali mana sprene. Dalam Kau tahu nyebut gawe. Sekali mana sprene kau tahu nyebut gawe. angken tak nganu kan. Sekat nganu malih. Aja nama dugi masuknya kan Pak. Parani esuk. Parani awan. Berarti jeneng kok wonten mriku. Ya wis. Sandam lah mlaku gawe kae. Dalane ora apa. Boleh tekan wong ngene alasan. Coba di kape. Coba kape. Wis. Pasang orang itu bodoh. Heeh. Pasang orang itu bodoh. Iya. Aman nggih. Nggih. Teko Pak. Teko setunggal. Tunggu. Nggih, ngeten. Terus ngeten nih. Terus. Ale. Terus. Apa? Akrab sih gue nggak kopi, dan gue ora sih. Ngapain? Kopi? Kita nak kopi ni tak nama. Ada. Ada aneh. Tak makan. Kok Pak? Terus. Terus.
Cakep Pak. Terus cakep Pak. Terus cakep Pak. Si buntis yang nggak dijunjung. Kanan. Kanan ya. Jadi cái bò xanh là cái chơi ảnh nha. Năng con nó cũng mình năng lái mà lại mà luôn luôn cặp vui sao dạ gue selamat nào Ah, gue selamat lah ah, ya dari tadi apa? Miring juga Pak. được rồi đó Sini diangkat nih. Terus.
Mungkin sare tembiku jeung Pak. Hah? Mungkin sare tembiku. Terganti. Nggih. Nggih makanya. Rumah Pak. Iki saged eten mboten? Betul. Ayam. Junjung sepinten niki kuwate? Sapinten kuwate niki? Tambah takbir sakit. Mentak ini mboten saged niki. Sepinten niki saged sing niki? Sepinten kuwate? Sakmenten. Nggih. Sakmenten kuwate? Nggih. Betul. Urus ngeten saged. Terus ngeten. Sepinten kuwate? Sakmenten dak niku. Nggih. Mindi ke siapa jaluk anu? Apa jaluk apa ke? Mau ke? Sate. Sate. Niko, Eh. sah. Dolan. Napa nek mboten ditedhi, nyuwun. Ya mempet. Bocah kok nyatane. Nggih. Kok kaya bocah kok. Lah nyuwun mie ayam, tapi Kalau gak ikut- sih. Kepeteng ketok subuh. Kasih sore. Lah nggih, Jam yang lu irap. pancen Ya. sami mawon. Esok kasih bubur. Hmm. Campur bukai walah. Ya. Mengko sing ana iki nang jaben Nggih. keruwi kan. Ane ini orang nang apa bakul. Pala Jokowati wae pikir. Lah nggih. Kesane Pak pancen terus anak ya wis ngono. Sing kendala niki tok. Oh. Niki kanton mungkin mlapa-mlapa pun boleh niki. Niki tok sisa. Saged niki tok nggih. Nggih sakit. Iya. Masalah teh. Iya. Jenemenan nih. Sebiang Kak Pak. Mulai. Iya ngetek. Kejong ngetek. Apa ya? Gabus tek. Entah. Laser sih no. Nah. Keinginan yang mana cas kayak digoreng apa no? Hah? Apa dia? Iya.
Aduh.